Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Retno Sinta Dewi saking kelas 12 sekawan nomor absen 28. Ing mriki kula bakal cerita anekdot. Sadurunge manje ing cerita anekdot, ing mriki kula bakal pantun rumiyin. Gunung Sumbing, Gunung Sindoro. Ing tengah-tengah ana sawah. Sugeng enjing, sugeng makarya, mugi Gusti tansah pinaring berkah. Nah, ing mriki kula bakal mbetokaken cerita anekdot tentang pemerintahan ing Indonesia. Nah, wong Indonesia iku kan akeh ya kan wong Indonesia sing kecanduan ngerokok. Lapo sih wong Indonesia iku kok angel banget mandek teko rokok. Nah, sebab yo iku pemerintah iku kleru nggawe peringatan. Kan ing bungkus rokok iku kan ono kan tulisannya peringatan pemerintah dudu dokter. Nah, pemerintah iku gawe peringatan utawa ancaman lah ya kan, cek wong-wong Indonesia iku sing rokok sadar apa sing bakal DE itu ing jangka panjangi. Nah, ing bungkus rokok iku kan tulisannya ngene, merokok dapat membunuhmu, merokok dapat menyebabkan gagal ginjal lan penyakit sing liyane ya kan. Nah, tapi wong Indonesia itu tetep ngerokok, ya kan? Nah, seharusnya pemerintah iku nggawe peringatan atau ancaman sing lebih luwih tegas malih ya kan. Nah, kayak gini misalnya peringatan yang bungkus rokok itu misalnya gini, merokok dapat menyebabkan Anda masuk rumah sakit, biaya operasi ing rumah sakit yaitu 300 juta, biaya pemakaman 10 juta, biaya tahlilan 40 dinoan 3 juta. Iku dijamin wong Indonesia bakal mandek saka rokok, ya kan? Nah, dadi kesimpulane iku wong Indonesia iku luwih eman kehilangan duwike ketimbang kehilangan kesehatane, ya kan? Nah, pemerintah iku ya tahu kepikiran gawe nutup pabrik rokok. Nah, karena kan wong Indonesia iku wakeh kan sing kecanduan ngerokok terus meninggal dunia kan. Nah, pemerintah iku pingin nutup pabrik rokok cek menstop angka kematian akibatnya rokok. Tapi pemerintah iku yo mikir rokok kan penyumbang terbesar pajak ya ing Indonesia. Nah, terus makanya pemerintah iku bingung kate nutupe. Kan pasti pemerintah iku di demo wong-wong pecandu rokok kan. Terus durung maneh karyawan rokok kan akeh kan jelas karyawan pabrik rokok. Pemerintah iku bingung terus ya apa carane gawe nutup pabrik rokok iku mau. Nah, sebenarnya ku ono cara sing simpel gawe nutup pabrik rokok tanpa pemerintah iku merasa bersalah kayak aku
di demo massa gara-gara nutup pabrik rokok secara mendadak ngono kan, tanpa ono opo-opo. Nah carane yaiku pemerintah iku kudu nutup pabrik korek. Dengan pabrik korek iku ketutup, pabrik rokok iku gak bakal laris maneh, dan wong iku pasti kan bingung cara anune rokok kan. Jadi pemerintah iku seharusnya nutup wae pabrik rokok, cek wong iku berhenti gawe ngerokok. Nah ing Indonesia iki kan akeh kan uang sing korupsi. Lapo kok uang Indonesia iku seakeh sing korupsi? Yaiku didelok saking hukum pemerintah dhewe. Karena soalnya hukum pemerintah Indonesia iku lemah banget. Lapo sih kok hukum pemerintah Indonesia iku jarine lemah dibanding hukum-hukum negara liyane. Iki contohe ing Arab iku ana wong sing nyolong sendal. Nah, wong iku mang sing nyolong sendal iku bakal dihukum dipotong tangane karena nyolong sendal, dipotong karo pemerintah. Iku hukume wong Arab. Ing Indonesia ana wong keruan korupsi, iku dipotong masa tahanan. Terus ing Cina iku ana wong sing keruan korupsi, iku bakal digantung sirahe. Nah, sedangkan hukum nang Indonesia ana wong sing keruan korupsi, iku malah bakal digantung masa tahanane. Iya kan? Nah, cukup semanten wae video anekdot tentang pemerintahan Indonesia saking kula pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.